bunyi nyaring wak min medongkrong disrondol kucing. Iya ya. Gawa tes pen tapi wedoke ngerti jare gawe ning luyuno do renten batine arek wedok arek iku gak main arek wedok gak sepiro ngreken arek lanang atine mangkel terus berusaha sekirane arek gelem duit 10.000 diiming-imingno dadake men samen sem bareng kenalan padha waro jenenge lan uga gak lali takon alamate uga ditakokno apa wetone ketemu 26
jare wis jodone jare nek dadi bojone mesti enake bakal dituruti apa pejaluke nang arek wedok kewetu omong ngene pokoke nek sewekmu bedah klambimu bedah tak kondo maneh dhewe ayo terus so halo halo percobaan coba seman numparan jarane mlayu ngetan mulo nang pasar kula dandang dalong bati titi jarene lodong jarane kaget ono asu bau paseman tiba keglondong-glondong kula kedondong dagangane akeh sing enom kecut kabeh dicelathu wong paseman mringis kaya jerangkong terakhir kula kemaron oleh dasar ono pinggir empeng ono sopir ngantuk montore nyonong dagangane remek basman ketiban gentong semaput no pinggir embong coba semati robong uwong terus wetenge digosok remaset bareng jono dibuka dadak udele botol namun semanten hitungan kula salang boten boron kang rasya ngene iki nek krungu basman mesti sumbar awas kon kadek ngidungno aku maneh kaya ngono cilono ciloko iso kok cilono lho tapi dek sugih saiki aku krungu kabar omahe sing lawas iki dibiukno kan cuma saiki dibangun kapan aku dolen rono ya lho iki arek Jombang iki kepatihan Gang Loro nomor 11 Cak Selamet tukang sepatu. Halo Cak, Rasane lho. enggak kok. Kok kene gak tau patuk tambah ngelok-ngelok. Ayo kok tambah ganteng. Biyen irenge kaya ngono saiki kok tambah bles. Mari kobong. Ya gak ngono tapi ya lemu ta. Lemu. Wong lek sehat iku lak sembarang lak enak seger. Wah sepatune rek mengkilat digosok apa iki? Godhong jati. Lho. Kan disemir apa disemur? Semir kok disemur ya apa sih lho? Oh disemir. Semir. Waduh kaos kaki abang. Abang. Sisian. Sisian loh. Lho ya sisi biru. Tapi gak apa-apa, Cak. Gak apa-apa pokok kasakian ya. Iyalah gak ketok. Gak ketok. Wah celonone rek. Wah stil. Mburi dedel. Kecantol mang apa loh? Lah apa nyantol-nyantol ae. Numpak bis. Bis kok nyantoli. Apa bis cipto? Iya bis cipto. Gak bis sembarang lah, gak apa-apa. Iya. Gak bis akeh saiki. Iya akeh macam-macam bis. Bis Jaya ya ono. Tapi gak apa-apa. Iki kok anu Cak, iya anu rodok mrubut anyane kaine ya. Wis lawas ya, Bu? Klambine rek. Apa? Lengene 3 prapat. Lek lakar dawa pisan lek cekak-cekak pisan ngono. Biyen iki lak wis kepas ta. Iya. Aku mundak dawa, cingkrang nang aku. Oh sing dawa tangane ya. Iya. Oh tiba Salam tuman jasku mundak dawa lho. tiba tangane Slamet dawa. Oh tak wasuh kapok kon. Oh kaine sing Kaine mengkeret. arlojine rek. Waduh api ya. Wah mandek. Pegelo. Oh otomatis saiki. Otomatis. Waduh. Lho drijine ali-aline rek. Endi ali-ali? Lah iku Ngawur ae. Apa iki? Caplak kene rek.
Kon iki ketok-ketok apa lho? Kon gak ali-alian jare ali-alian. Oh iya, lah kok sakmono gedene. Tak ingu are. Ncaplak kok diingu. Jajasan Wah bareng. iya sih. Nang Surabaya cak jajannya lho. Kau ongkep ta yamene Ya jajan. enggak sih, waktune sih kok. Iki apa wong beduk ngene kok waktune. Ah coba gak ono rakepane gak jajasan lho. Enggak duwe klambi maneh. Iya mek iki ya. Iya. Tapi apik ya dandane. Wah, apik. Lho ta, jas ireng bolai putih. Ketok ya lah. Iya, melok-melok temen. Iki wis bayar kabeh. Kon isin-isin lho, tak gawe kene wis lunas lho. Lunas tapi pernah iku ceritane anak wong sugih. Oh, biyen. Aku saking aku lak mek krungu-krungu tok durung tau mbuktekno ya. Biyen lho soge lho. Saiki. Melarat. Ngawur. Biyen. Tapi pernah gak isanan iki biyen. Oh, biyen. Iya saiki. Pisanan lho. Lho kan. Lho gak ngono lek kepethuk kanca lho wis gak ngomong ki lho dhuwit 1000, 2000 ngono. Oleh ndi? Lho. Oleh ndi aku iki? Lho biyen lak ngono jare arek-arek. Biyen lah saya gak nyekel iku. Tapi yo nyekel dhuwit prasaku. Kon niku iso-iso ae. Dan delok semereng ae lho, ali sing jomplang sisi. Ketara nyekel dhuwit peno, iya. Dadi lek jomplang sisi ku nyekel dhuwit ta lho. Iya. Mesti gak nyekel blas are kon niku. Gak ngono apik rek jas rek. Iki dandakno pire? Ndandakno 8.000 lho. Lah kok murah. Murah misanan dhewe. Oh iya golek dulur-dulur aja rada enteng ya. Family ngene lho. Iya gak apa-apa. Oleh keringanan. Sak aku ngene sak jane Apa? aku pedhuk penahi kebenaran. Apa sih? Jange sambat dhuwit. Sambat lho. Lho dhuwit kok. Lho, sambat sapa? Sambat peno. Rumah sama aku bang ya kon sambati. Utang nang bang ngono lho. Lho gak ngono nang kanca dhewe mek didik ae pira mek 2 juta e. Gak kurang ta. Lho lek ana ya 3 juta gak apa-apa sak kebutuhan aku akeh saiki. Kaya apa 3 juta iku? Ya jange lak bangun omah mburi ki lho. Lho, dek 3 juta piro lho saiki lokasi saiki kanggo apa ce? Bangunan-bangun saiki larang ta. Ah, iya. Kurang ta kon niku. Ya lek ana 3 juta setengah. Wis temen ta? Iya. Wis temen. Iya iku. Duit bebekmu ya kon. Kene 2.000 glebekan dadakno jutaan kon niku. Arek iki koyo dulure Sapari. Kon niku lho. Gak ono didik aja aku nyile 10.000 ae. Jangan iring-iring aku. Gak nyekel lho, gak nyekel. Iring kemanten. Gak duwe. Wah, lah rek. Cacak 10.000, 500 gak nyekel lho. Wis jas iki tak silih, Man. Lho. Iya. Kon niku ngambek kok apa wong jos tak eman-eman arek kon. Wis tak silih rong dino mulai mesti suweke. Lho. Anu. Mesti licine. Wis gak iso. Oh, nyile ngono gak oleh sih. Aku lunga gak tak gawe lho, tak eman-eman lho. Iki dandakno ndok niki. Pengen contong. Oh, ndek nisore ringin contong iki. Oh, penjahit apik nyen. Penjahit apa kere kok. Pengen contong iki penjahit apa? Sebelahe lho. Oh, sebelahe. Iya, pengen contong nisore kaya kere tok iku. Gak ukurane karo aku gedhe ndi pundake. Yo gede aku lemu. Tek tangane dawa nih. Dawa aku jian. Tapi lek karo aku pas awangan aku cilik cuma aku Gak iso. Aku iki nyolong pethek. Heh? Nyolong pethek aku iki. Nyolong liyane gak iso kan niku. Ngawur. Sawangane cilik cuma lek karo peno iki pas. Gak iso. Wong awakmu cilik kan lho. Aku tak lemu are. Aku tak ndandakno nang tunjungan. Kadang-kadang 2 jam iku mari mbok ongkos piro mbok 50.000 mbok piro. Nah, ndandakno rono lho. Lah iku ukurane sik Ya ukuran awakmu dhewe lho. bukan Kon tumun sing ndandakno jasmu kanggo awakmu ku ukuran wong liya ku tumun ta? lho Enggak sih. tak padha pundake. Pundak peno kaya pundak botol. Iki kari ngiseni tok ae. Kon tambah ngenyek aku sih lho. Si jahitane jero rangkep iki. Rangkep lho. Oh, kesek ya. Celo. Wis ta. Delok tok ngukur tangane sih tak ya lho ngene lho lak Arek diukur. maksa ae iki. Lho lak plek ah. Lho tangane lho kurang dawa sih tak jenjeti sih. Yo suwek lho kon niku. Kon jenjet kan wis memet are. Enggak ngono, pas lho ngene pas ini Cak. Lho iya. Pas tapi pundake wetenge. Ya apa bareng aku nggawe jas iki. Apian Iya. pantes are. Ganteng ya. Iya, Ada. kuning. Ya tak silih seminggu. Balik lho. Kon mau nyacak tak nyelang lho. Lus, kadung tak gawe, gak gawe tak golong-golong lho. Ayo tak golong-golong lho, ayo. Ya lho. Waduh kon niku. Wah, rusak aku tok ae kon niku. Wis Manis omongmu kon niku. diluk ae engko tak balekno. Engko sore tak balekno mereng-mereng. Pirang jam? Wis 2 jam lah. Engko lek gak anu jupuken nang me kanca dhewe wis. Kon iki sing nyelang juga nang omah kanca dhewe lho. Tak titipno me Basman. Lho lha apa? Ya engko aku lak selek kesusu ah, paling Kok usahmu mbek aku lha apa nang baseman? Ya soalnya engko aku selek kesusu, paling Aku lek rono gak wani. apa? Irunge muni. Wedi aku mbek irunge baseman wedi. Iku biyen yo. Iku biyen nyidam kae ikan sengong. Gak apa-apa engko tak warai, ya. Lah kon warai apa? Wis tak warak
Cak aku dikon Kartolo rene. Oh, ngono. Biasa Basmane takon syarate. Lek takon syarate wis jawabane nedon rimo. Ya. Oh, takon syaratnya udah terima ngono ya. Eling ah? Eling. Si upamane peno dadi aku dadi Basman. Iya. Ya upamane kula nuwun upamane. Kon nuwun. Lho kon mat ya. Lapor ini. Ya kok Basman. Wah, lah kon wis mencelek ngono. Basman digoreng kena tagak. Lho. Aku rene kon Kartolo. Oh, aku kene kon Kartolo. Lah perlu nih. Ya kok Basman. Kok sik balik-balik Basman nek? Ya kok sapa? Njupuk jas. Njupuk jas. Oh. Mat kon rene njupuk Basman ta? Kon katut pisan lho. Mat lapo rene? Kon Kartolo. Perlu nih. Njupuk jas. Lah syarat Mat. Nedon trimo. Nah, aja lali ya. Oh, iya. Syaratine nedon trimo. Trimo ya. Ya wis ngono kok. Jupuk nang Basman ya. Iya. Ya wis. Suwe temen lho ya. Ya wis kembang sentul. Iya kembang sentul. Iya. Nah iki wis kena iki jas tepak iki rek. Gak nyekel dhuwit. Sing penting name Basman. Ya apa tak rekodoy. mulai muncul. Aku khawatir lali ya. Tapi enggak ya. Wong sing diarani wong urip kaya aku iki ngerti kok. Sebab syaratnya wong urip cuma telu. Urip, panguripan, urip-uripi. Sing diarani urip ya aku iki iso mlaku. Krembyak-krembyak urip. Lah panguripan nyambut gawe. Lah nek wis iso nyambut gawe, juruse nang gone ngurip-nguripi. Sing darane ngurip-nguripi iku mang anak bojo iso mangan kabeh. Iku syarate. Mulane aku saiki sayem. Lah gak ayem ya apa tanpa angkat junjung, tanpa nyambut gawe sugih. Mulane kabeh wong ngerti lho ya Basman sugih. Gak Basman tok jenengku ana juluke kok aku iki. Wong-wong gak ngerti yang dijuluk. Jare gak dijuluk jenengku ana Basman, juluk Selodono. Selo watu dono weweh. Dadi aku iku wong sing suka wewe watu. Enak awet. Oh, dibalik yamene kumat. Kenapa gendeng takon iku lho? Ngomong mbek sapa, Cak? Ijen. Ayo lah kok ngomong dhewe kok nek wange. Lho ya pari gak ngerti nek rekaman arek iki. Gak ngerti nek aku iki ngomong soal uripku lho, uripku. Ya apa dak ngomong gak oleh. Ngomong uripku lho, ngerti ya? Lah ngomong ndelok nang jaba ana dayo cek rung ngadep gedhe kae. Boleh kalau jengking ta? Ngentuk bathukmu kono. Ndelok jengking iku. Iya lah bathuk apa lah lek ngentup perung. Tapi gak urae kok iku adakno. Oh, gak tau merene liyane ureh-ureh wong tok Wong ae. sugih ngene rek. Lho iya. Lungguh ae kursi gading. Salah, omongmu kaya dalang ngomong. Oh, omongmu kaya dalang ngomong kulian. Kursi apa iki wong Kursi kuning? pelituran biasa ngono apa sih? Kursi gading, gambar kencono. Lah ngebusuki gegermu ngono ah. Ngawur ae sembarang kok adakno. Mejane ukir-ukiran. Iya biasa antik iki warane Jeporo iki. Jeporo. Aku lek gawe iki Jeporo ya. iya nyusul tukang jepor tak kore ini. Jeporo. Jaluk tolong taron. Oh, iya bayar loh. Jaluk tolong aja, jaluk tolong tak bayar kan. Oh, bayar. Iya. Ya sing ngadep susu saiki gak gelem. Iya. Ngadep kucing. Kok iki lha opo? Nang kucing-kucing. Ngadep kucing. Kucing-kucingane lho. Teko apa iki kuningan apa Mas iki? Lempung. Ya biasa, keramik, bahan keramik iki lho. Keramik. Iya, keramik. Tembok rek waduh. Oh iya. Yo cete ijo yo abang yo kuning. Iya kok motor tank. Kon kabeh gendeng akon niku. Wong tembok abang ijo kuning perayaan ta kon niku. Wis umume saiki ngono sing antik tapi gak mbok seni ngono lho. Kapan-kapan guys studio apa, Cak? Hah? Studio. Wis dia. Iya. Gak sudi ngerekam kon. Wong kon bulet ngono maneh. Lah aku gak studio lah kon sing nyewa rekaman. Bulet wong kono rene. Kon iki kok apa sih kedugane lho? Enggak yang ngono aku merah-merahno kanca. Terus merahno kanca sing durung pernah. aku wis pernah.
Wis pernah awakmu lho toton dhewe. Lho pernah bebek pernah ya? Lho pernah bebek wis apa sih? Urip wis genah, wis pernah ngono lho. Oh, Mbak Yu pernah. Yo pernah. Omongi arek koyo Wakidin omongi arek. Iki lho Cak, aku sih gak tau rene aku ono metundungi. Lho lah kon lah dikumpas apa metundung? Gak ngono, Cak. Aku rene iki ono rempelune. Ngene lho Cak. Aku rene ono pentule. Pentule lah madani aku ah. Perlune Cak. Ono perlune. Ngene, aku sambat dhuwit kok. Sambat dhuwit. Si uta. Udel. Kok kono iku apa sahabat iku maksudmu apa? Ya wis terang-terangan cara kasar utang. Oh, telat lho. Coba wingi tak tukono ban jan. Ban apa? Lah bane kapal sepur barang. Ban apa ya ban iki lho. Bane apa sepeda apa motor? Ya sepeda ya motor kanggo bane wong parkir-parkir ya lho. Iku nek bane wong parkir bledos njaluk aku kene lho. Arek ngomong. Oh, sing di motormu sing ndi? Gak duwe wong parkir katano. Motor sing di mana gak duwe kok. Lah kok tuku ban. Persiapan bae wong njaluk tolong ngono lho. Wis gak akeh sak wong mek piro sih mek 1.000. Iya apa? 1.000. Ndelok prejengamu kaya ngono. Kono keadaanmu omamu ya peyok ngono tak utang 1.000 lho rumangsamu ngono percaya ah. Modelmu. Nek gak ono ya 200 ah. Kon ngerti? Aku termasuk wong sosial. Ngerti ya? Wong sosial, amalku gede, suka tolong wong. Wong boto apa tak tukokno? Boto TV, timah, timun, timen. Tijab barang tak tukokno. Gak ono 200, lek gak ono 200 300. Kon udah ya sing ngono. 300.000 ya sing ngono iku. Tibae wis oge dublek. Aku ngomongmu desak ae ngono gopo aku. Dublek. Kalau kalian aku dilokno. Untung mari tak utangi kon. Pada iki ngilokno aku. 50.000. 50.000. Gak ono lho. Kok wingi rene tak kei kon. Wis ngene Cak, peno iku mbek aku wis ngerti dhewe peno. Iya, Pak. Ngene ae ya. Aku utang lak kana. Iya. Aku njaluk duweke 10.000 lah jas iki ceklono. Timbang kecekel wong liya. Kok njaluk 10.000? Jas iki ceklono. Jas tak cekeli. Timbang kecekel wong liya. Timbang cekel wong liya. Lho nek ngene ono. Nek ngene ono. Nang jare gak ono. Guyon kok. Mringis kok ringsang. Ayo jas tak cekeli. Aku njaluk ndek 10.000. Nek ngene ono. Wis kene nang iki lho, lah jas iki lho. Ya iki jase. Ya iki duwe, ya. Tapi duwe iku wong ngene tok kok duwe. Wong tangane ngene tok duwe. Oh iki rekaman lho. Kok ada main biasa ya. Ya main video tonton uang lho. Oh niku tonton. Iki tembung saupama lir pamane. Langsung lir akeh tumane. Ngono lho. Iya kene. Ya, aja lali ya. Cak cekel kok njaluk 10.000 tak kei. Tapi ngerti ya. Iya. Sebab duwe iki. Yo seru. Ayo, ono putune. Iya, ono putune ya. Aja lali lho. Lek guyu mbek nglembreng-nglembreng. Iya. Aja speyok kok aku le. Ngene Cak. Iya, Pak. Aku gak njopo dhewe. Lah iya, Pak. Kok kongkonan arek. Oh, ngono ta. Sopo sing tak kongkon kekno. Oh, tapi atas perintahmu ya. Iya. Tapi mesti ana syaratilan sih. Oh, iya. Apa sih mlayu? Ngomong kaya kampiran lho, Bro. Lah ya wis Lah iya. Iya. Yes. Engko lek ana arek rene sing tak kongkon kekno. Heeh, ya wis. Wae. Ya. Syarate ya engko wis tak gawe. Iya. Wah, der. Apa? Sandale. Oh, iya. Aku sampe saiki wis tahu sandal tuku toko pesen lho. Waduh. Kulit ting kabeh. Oh, kulit. Kulit. Kulit apa ya? Kulit nyambi. Ya kulit sapi lho, katane kulit sapi. Iya. Kuat ya. Kuat, awet iki. Gawe pitung turun gak entek. Iya, gak tau digawe. Tak sungun kok. Sadar disungun lho ngawur aja kon iki. Ya tak gawe lho. Lah iya, wis ya. Iya. Sapa sing rene tak kongkon kekno. Iya. Ya kok sik pancet ae simo kono ya. Pancet Cak. Ya simo paman. Iya, pancet. Ya wis ngono. Tapi peno lek sing ngontrak nduk nggonku ono. Lah apa kontrak wong sugih ngontrak. Arek kebinger rek iki. Lah Beke ngontrak terus dikontrakno wong maneh ngono. gak perlu. Gak perlu ah. Iya, bapakku nyambut gawe gak ijen lho. Sebab saiki uripe urip gotong royong. Lho, tanpa gotong royong uripe gak iso langgeng. Iya. Kaya aku nang omah nyambut gawe. Masih makmu wedok saiki luwih adoh. Oh, mak. Iya, mak. Kok ono makmu ah. Kono apa? CTC plus makmu ah. Peno lek nyeluk bojo peno lek Iya, mak. mak nyelukno anak. Mak. Pernah wis blonjo mak. Wis Pak, lah ngono kok mak kon. Saiki makmu saiki budal nang kono Libanon.
Urusan luar negeri biasa. Tibake gendenge nemen saiki. Mbok. Anu, peno gak butuh pring. Kayak apa? Kayak kulak-kulak pring didol maneh. Wah, kebacut lah wong kene gerakan gede ya takno. Ono nggonku pring kuning manglung nang kali. Sapa wong wis gak kudu ngetok? Ya. Lencir kuning merati. Sapa wong wis gak kudu ngetok? Ngono. Kule kidung-kidungan. Wis anu loduk saya apa kan ya? Gak iso lek peno parian gak kira iso. Apa nek gak iso lah, parian gak iso. Kon ngerti ya? Lha ya kupat tanggal selawe. Gawe lepet tali ini merang. Ayo sing giat nyambut gawe supaya sampet merang. Ngono. Oh, modelmu tono. Aku nang kali. Iya, iya. Budal wong loro. Iya, iya. Nang Tegal. Iya. Ayo ngunduh walu. Aduh, cacak krek iya. Ojo lali. Iya, iya. Ujung loro. Iya, iya. Tambah suwe. Iya. Erung mabuk. Iya. Iki nanti iki dirungono bojoku geger. Lho, cek ngene kon lho, ndelek mungsu kon lho, buri iki gegeran lho aku lho. Gak tapi lek peno iki nek ge conto, Cak. Iya, iya. Masih ngono gak tau gegeran padha rukune. Lho, tak atur. Padha ngatasi. Tak atur. Ekonomi gak tau kurang. Lah, Ya wong sobo terus. sapa terus takno. Aku ngatur bojo stabil aku. Oh. Iya. Gak sama bojo emang kotel. Masih keadaan koyo ngene. Bojo tak tukon sembarang. Laker penonyar ya. Kelakar ya. Dungane gak glendeng. Model. Lu kan gak mulai aku niku. Yo, wis Cak ya. Iya, iya. Tak tinggal. Iya, mulai. Sapa sing njupuk tak kongkon kekno. Iya, iya, iya. Kok syarate tak gawani. Iya, iya, iya. Sambion. Ngomong iya. Tumun pamit champion. Arek kopi gendeng kok arek iki jadi. Lho aku liwat kene. Lho kok kenapa kenapa? Oh, lawange kok endi kok bobolane mulut. Ya apa model pavilion arek iki. Model pavilion omah kuno tapi antik model pavilion. Iya. Dadi ono pelayanan enak ngono lho. Iya ya. Nek model pelayanan enak, upama kon gawe panjer gak iso no mlayu kene. Gendeng kok arek kanjane kok. Kon iki minggat kok niku. Tapi tuku njopo bersih om. Lho bersih entek gentenge gak ono wis. Kok niku artine risik lah. Lho iya sih. Kan tak delok teko njero waduh apike. Masalah mulane. Lawang sing mburi bobolan wis engkleh. Iya bapak ta. Tak tau situ engsele kok nyene. Nyuwun kami. Duh. Kami seno. Kami kuadeng. Ware kata ada. Alah mikir kon rusak badan nambah. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun Anda, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten Anda berupa berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital kini juga menghadirkan terobosan baru, workspace platform, dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact and outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Segera download RRI Digital. Aduh, ternyata nggak bener ya info ini. Mana aku udah share link ke grup lagi. Hapus aja deh. Semoga aja belum ada yang lihat. Kenapa sih? Pagi-pagi udah ribet. Ini nih, tadi aku share link berita ke grup tapi ternyata beritanya hoax. Kan jadi nggak enak. Makanya, kalau mau share berita cari sumber yang bener dong. Jangan portal sembarangan. Kalau aku sih referensinya ini nih, rri.co.id. Infonya lengkap, ada berita update tentang Jakarta, Nusantara dan dunia. Dan yang terpenting, berita-beritanya dijamin bener dan bukan hoax. Apa tadi? rri.co.id?
Wah, iya nih. Lengkap ya infonya. Ada juga berita foto, video, infografis, dan bisa sambil streaming RRI juga. Wah, mantep sih ini. Pokoknya update berita tentang daerah kita yang benar alias anti-hoax ya di rri.co.id. rri.co.id, sumber terpercaya dan teraktual. Dulur, ojo lali, rungokno terus 105,3 Pro 4 RRI Malang, Suara Budaya Nusantara. Lah ya aku nek eling-eling ngono ya getun aku. Biyen nurut wong tuwa ya gak koyo ngene lho. Panjene sembarang aku gak koyo nurut wong tuwa. Oma-oma ya ngono. Biyen iku ditari bapak aku jangan dolan wong Prancis. Gak gelem. Tapi kira gak sesuai ambek aku. Ditari maneh wong Eskimo. Tak delok kok ndek kate adem nduk kono gak cocok aku bawa adem. Mele dhewe dadakno oleh Gajah Uling. Gletek oleh wong kepatian ya. Yo, Bang. Repot ya apa kan jene wis kadung jodoh. Engko gegero bendina ya percuma, barang wis dadi. Kaya ngene iki mang pamitan lunga sediluk sampai yamine gak ono mule. Atik jajasan barang curiga aku. Kemana larinya? Nah, Bokas. Kok Rasani. ngomong kemana larinya? Rumah sama aku ki pelarian ayo apa? Ya gak ngono, sampeyan pamit sediluk sih kok sampe yamine kae teko ndi? Wong kendaraan niku sok macet, menungso maneh gak macet to. Heh? Pancet alasane ngene kriyan Yo macet. mampir nang nggon arek-arek sih, kanca-kanca sih kok. Dijanji jam 12 du teko lho. Kriyan macet. Kok mesti kriyan sing macet sih? Kok mesti dirasane, gak tau nang aku ketok wong wedok tengok-tengok ngarep maca majalah ta, koran ta, senyum simpul, liyane merengut ae. Mulane rezeki macet kan niku. Alah, ya gak mergo ngono. Pancene sampean ku ya jejodohan tambah suwe iku tambah nyalahno aku tok. Mergo kon ceriwis. Iya, pancene ngene salah, rewel. Tambah tua kok gak tambah tenang, tambah pencilaan. Rumah samu aku ki arek cilik tak kok pencilaan niku. Lah ya, Aku mbek ki aja. njaga nama keluarga iku sampai dicacat karo liyan iku tak hati-hati arek pencilaan iki lho. Aku lho kuwatir sampean iku lunga nek jajasan barang BE tak kena pengaruh koyo biyen, koyo arek-arek. Lha pengaruh sapa aku? Tak tau sampean ku diwarate rop gedhe ngono 11 ae. Tarep gede iku tarep yo apa sih? Tarep kebanjiran iku tarep gede. Mbok wis tenang-tenang wis ndok omah, wis duwe perusahaan sepatu. Mbok iki. Wong macet ngene lho, sipe gak ono wong dandakno arek, kon jagakno. Wingi tok-tok jam 12 bengi sak pikir ya wong dandakno. Bae lapo? Nyelang amer. Ya gak apa-apa sih wong nyili. Nyenane ya ngono jam 09.00 tok-tok sakno dandakno, njaluk paku. Ate gak tak kek iku ya apa jenenge tangga. Tak kei langsung terus entek ngene bekakas iki. Hanya nusum-musuman, delok nek jange riyo yo. Ngapa? Aku walahan sampean. Kualan apane? Utangmu iku sing nagih kewalan iku. Oh, abang kredit sak bendina mrene iku. Apa ember apik panci, sewek, rantang. Oh. Aku ki eman, nek barang cilik-cilik iku tuku ku eman. Nang Kulan om ditagih abang mrene kok warna aku nang pasar padahal gak kon ndelik mburi. Jam sing isino. Oh, kowe. Ati gak tak kandhani iki yo apa tak kandhani. Bojoku kebacut anjene. Jok ngono ta. Ngene-ngene ana elek ya sampean katut. Katut tapi kan tahu lapor aku, Mas aku nyelang utang panci tahu ta? Ban sewek tahu. Telonyor, arisan didol. Wayan nompo aku toleh. Endi kasar-kasar tanggal iki, waktu nomor iki tampa. Lah, Ngerti ya tak dol kaya apa sih? dipangan rendengan iku arisan ndi jare ngono. Makane. Lah yo wara-wara lho ngono iku. Wong mesti rendengan yang njaluk jas barang. Kita jagakno kok dadi nyarutang jas iki malah gak karu-karuan aku iki. Mbok brai ku ndelok-ndelok. Nek wayahe rame kok brai, nek sepi gak usah. Engkon yo padha ae. Lah apa? Ngencer brae udan dewer gak nandi-nandi brae. Kon kate amblas tak kate brane aku kon niku. Lah apa masih aku brai lak ndok omah sih? Brae gak puokro gak karu-karuan. Loh, Apa? centingi ku pirang tahun gak tumpah. Sampai ngelinting iku. Masa ala kas. Kok untung oleh bojo aku coba liyane ngono wah kuwaploki terus kon temen kok. Kok iso lho? Sampeyan karo
duta penggawe aku ngono soro. Soro apa anjene kon niku wis gak entos apa-apa kopros bareng kali. Lho. Wadah dadah, blok dong. Kon gak tau sikatan tak kasuntung masalah. Ngapur ae. Aduh, mbok di bojo kok sekuning gak karu-karuan ngono. Ya mbah ngilon aku kuning. Sampeyan niku kan gantengan ta. Wong sampeyan niku ya gak kuning. Elek, Kas, tapi manis ngono lho, Kas. Manis apa kaya sinyo kecemplung tir ngono. Karo lek kecemplung gak kentas niku. Gak gelem ngoco dhisik. Kaca ndi gak gaduh kaca kene lho. Geton aku biyen ora ono gelem aku dilamar wong Prancis iku. Kok Prancis gendeng iki nglamar kon. Kalau gak iso njek wetek oleh kepatian. Iyalah, paling-paling dirabi wong terus bingung nek kene ngah. Gak iso mulai kok sing rabi. Jenenge ra turis timbang kepatian nek oleh no terminal. Lancene kon delok numpak bis. Mulane delok petuk mbek aku. Iso. Ana wong nggone terminal. Diawe. Diawe ya moro. Karo lek gak moro ngono diwawe ya moro. Anjene kan ya kudu karep ya dadah. Ya lumayan sih timbang bayar. Kan niku. Aja ngono. Undangane apa undangane ku? Lho lah ya meneh ta. Lah ya jase ku ndi jare diwasrekno. Lho mang tak baca tak jopo, tak gawe ngene embong diselang kancaku. Ya apa? Selang kancaku. Ngono iku kancane wis bagian ora-ora tok ae. Apane doro-doro tuh gak gablek apa-apa kok. Buktine, wong jas kok sele-seleno jas iku jas larang, nek lunset iku nang wasre ya mbayar. Iku perlu, aku ya seneng tolong nang kanca ngono lho, Kas. Tolong iku ya. Waduh ngomong sayang ketemu pirang perkara. Mosok tau tak. Mari sayang-sayang kok tabokan. Iku tak jagane cengkale lawang. Arek beras rewel kan ya. Sapa sing ngene iku? Kancaku dhewe Kartolo. Pancet ae kumpulane. Pancet ane grupe are. Ganti liya gak enak ngono lho. Oh, terus karuan. Jukun jaseng jukun. Wah, kok janji mek Kartolo wong sedina sampe tak jaluk saiki lak dilokno kanca sih aku iki. Paling gawe pamer, nang-menang nang tero gawe jas ngono. Jas liyan nek pamerno. Terserah Kartolo tau sing pamer dudu aku. Jukun. Meneh Dik. Meneh Dik. Gak iso. Jukun saiki. Gak jukuk ya apa? Gak usah melok meneh aku dal dhewe. Alah bule, melok bule. Gak iso, aku wis kadung brai kok. Jadi aku lek gak jajan gak konjak. Gak, manjane sampeyan gak kena sandang nyapi. Sandang apa? Mangane keluar PT Anggrem iku lho. Terus sandangan apa aku coba ta? Pakan jaran iku lho gaen. Terus kon sing ngungsiring ngono ta? Kok iso iku lho wong jan sele-seleno kok teko nang nek ana sing suwek iku ya apa? Waduh deh, gak ono wis tak semen. Alah, gak kena ngono. Kartolo ku lek nyelang hati-hati. Hati-hati apa? Hati-hati ku nek weke dhewe, nek wong biasa gak gladrakan, ngerti? Wong biyen tak selangi sarung mulai ya bengkak kabeh kok. Makane. Tapi lek sarunge wis metel. Pamane saiki jas. Iki ya wis memet iki kan. Ya wis tak jupuk ya, engko timbangane jajasan ya. Nah sale to. Brai sing apik. Sandalku gak dipaku iku. Den digawe. Lah iku paku usuk nganggur loro iku. Paku ngarep jomplang kon ya. Nemen bojone tukang sepatu sampai sandal koyo ngono gak direken. Wis kon nek brai sing apik lho sampe gak apik metu tak mutak. Ya. Wah kok jero kok nduk. Aku gak sampai menjatuhkan wong lanang gak sampai. Kon menemben nek brai ku sing hati-hati sing apik. Nek gak duwe kanca nyelang kanca, gak duwe kanca tanggane gak ono ya iko sumur to. Yo. Wis lambe pun doweh. Bekoene san tak kawan. Begisan ciu-ciu ta ya coba mau kebuagong lho. Aku tadi ya, Domel. Iya, aku tak nangkap salon. Langsung hijau. Sembarangnya teko akal. Okol bare akal siji. Nek okol ngedu kekuatan, nek akal ngedu taktik. Tapi nyatane, yen Kartolo arek goblok kok. Kartolo arek goblok pitung turun arek. Lah wong jas tak kene, tak cekel dhek njaluk dhuwit tak kei. Wong saiki jas iku umum nek apik ngono ya. Wis ta lah. Nek selawi pelayon. Nek tak delok jas iki, wol iki. Wol nyatane nek elingku wol iku nek ulune iku diobong mambular. Wol. Tapi ki enggak iki. Ya apa sih tau iki? Iki wol ta wol iki. Bareng tak jabut ulune gak mambular irang. Tapi gak tadi apa wis
bentuke potongane. Muga aja dicukuk. Cuma katolo gak iso ngrambut masalah bolote rek. Iki bolot aspal iki. Enak iki tak sikat. Sing resik tak cukukno kastok. Tak kastok sret. Nang gembong playon nek selawi 30 ngono. Pemane wong ngerti. Gelis iki. Jajal tak cukukne kastok kae. Dun. Bas. Bas tol. Bas Drim. Iki bas opo sih kok angel iki? Bas. Loh. Ya telan. Kak. Jas kuwi ketara iki, lengene suwek separo iki. Wong ndok omah iki tak mimi. Nek waktu aku resepsi gak tak gawe lho, kene gemletakan. Lah iki lek masuk angin lak ngeroki aku mbok tetep. Wah, wis wong kopro dikeki jas. Lele gletak-gletek semule ae aku. Lho, Met. Lho, apa tak waksu kon nyeluk-nyeluk. Kon niku iling kok nikrop lho, duit ilang. Lah kok iso kentek dhuwit iki. Wah, kok pencilaan. Kon niku mendaya tanpa subawa gak nek kula nuwun. Mulai gak nek pamit kok wedhus potol ae kon niku. Duit kate bayar prauto ilang manis. Munging nduk nirom iku. Lah kon ngleset dhuwit. Intip-intip wis ora. Ora jaman sik aku gak duwe biyen. Kok niku lha opo? Ku tak jlojok rongkong ku takno. Iki jaman Irama Putra biyen. Lah gedhong ah biyen. Kon mulai gak? Kon iku mulai. Gendek aku iki. Lah apa? Mulai. Kon iku jas kon gawe ku rumah samu. Lah rumah samu jas sapa iki? Lho, jas saya itu. Jasmu? Iya. Mbela. Lah rumah samu jas sapa? Jasku. Mbela. Rumah samu ngawur ae. Lah rumah samu jas sapa? Lho, jas sapa? Jas sapa? Jasku. Jasmu? Iya. Mbela. Lah rumah samu jasmu apa? Jasku arek. Apa? Ayo mbel. Enggak apa iki. Ayo. Kon niku gendeng kon niku. Ya kon sampel. Aku tindamu ah. Lah kok gendak dapuramu koyo wong sikil sisi ngono takno. Iki ngono ya? Iya. Iki ngono jasku. Lah tak kon lancang kon gawe. Masih tak gawe kate lapo jas-jasku dhewe. Lho sing nalari ya benek jasmu. Nalari apa? Aku iki dikongkon. Dikongkon? Iya. Sapa sing ngongkon? Kartolo. Iya. Oh ya wis nek ngono. Lah iya. Lah sekaruan sih. Sekaruan. Aku tak mulai. Kok dhisik goblok. Takno sumule. Lah apa? Tenonge dilumano. Apane tenonge? Dilumano. Omonge digenano ngono lho. Oh, terus nek kon dikon Kartolo. Iya. Ya tepak. Tepak yo an. Yo tepak omongan mencela tak longor pisan kon kok. Kon iku ya sing kendane mungsuh ae kon iku. Karo tepak ya tepak. Nek kon dikon Kartolo tepak. Tapi lak mesti ana syarate ya. Ana. Ah nek ngono syarate ndi? Kedo nrimo. Atuh. Nek nrimo ya sing kendane penate dintup apa? Dintup apa? Penate dintup apa? Omongmu iku malu nyangklaki goblok. Nyangklaki apa sih? Aku lak takon ta. Kon rene mah dikongkon sapa? Kartolo. Wis dikeki syarat. Wis. Lah ndi? Kedo nrimo. Atuh. Nrimo. Takno nek lara budal nang ngene puskesmas. Lah apa loro gak apa takno ngawur ae. Loh. Wah, tak delok tekan njaba guyone memel seneng aku. Guyon apa sih? Iki lho sing marai guyon iki. Wong pecoan tak guyon. Lho lan di cucuke. Lho cucuke apa? Cucuke potel tak tradung potel. Jare pecoan. Sare pitik kaya apa? Ana apa? Iki ngono iki mang ya gegres. Geger. Perkara apa? Ya perkara jas iki. Lah bapak wong jase slamet nyene. Aku lak nyilih slamet ta. Lah nek ngono bener. Tanpa kon gak iso ngudari persoalan iki. Iki tak kongkon manjane. Lah, wis kon kongkon. Syarat endi? Takokno. Lah, met kon dikon Kartolo. Kedo nrimo iki mang lho. Takon ae sih. Arek ngomong koyo akenmu arek. Tapi bongko aku niku. Takon ae dikandani ngono. Lho, dublek kaya apa? Iya, boleh dublek aku rek. Suntiko ta suntiko. Iki urusaku. Pokoke jasi tak gawe slamet sebab kan yen jasi slamet. Mang sing ngongkon aku. Lho, aku ben kok lak rene sih. Iya. Aku tang dhuwit jare gak duwe. Aku ngomong, "Cak, aku njaluk dhuwit 10.000." Iya. Kok kei. Iya. Lah jas iki cekelone iki mari kok cekeli. Wis. Oh ya wis. Lah iya. Lah wis mari kok cekeli ya wis. Ayo mulai. Ayo mari. Arek. Kon kapan bongko ya? Adakno kok. Lah ya mari cekeli lah wis ah. Lho wis tak cekeli. Lah wis. Lah ya wis. Lho ane ku mang lho. Apane?
Apa? Sidu. Sidu apa? Duit. Duit sapa? Masalah lo, kalau terima duit teko aku 10.000 ta. Lah aku lak njaluk ta. Iya, Lak njaluk. Oh. Njaluk. Nek utang. Lah utang nyaur. Nek jaluk. Bebas. Kalau njaluk lho. Njaluk. Bebas saya mulai ya. Met selamat, met. Oh, tak pacul gegeramuan gua takno. Wah, nek ngono kon iki politik nek ngono kon niku. Waduh, soal di poliklinik. Apa? Politik apa? Politik, Politisi muli. Politik nek ngono kon. Dadak kon ape ngakali aku artikel apa gawe koyo ngono. Aku wong tuwek rek. Dadak kon nakal koyo ngono. Lek ngomong iku mekrok. Gak iso mori-mori. Kon iku anane mekrok iki netut bekan ngerti ya? Mergo wong njaluk dikeki kok matur nuwun. Lah iya jas mari cekel ya wis ayo mulai. Lah kon njaluk tak kei lho kon keponak aku ah. Lah salahmu dhewe kok kei. Lho anane tak kei kon lak ngomong ta. Jas iki cekelen tak cekel cek. Wis kok cekel. Wis. Ya wis. Duit mang ya wis takno. Duit keteken ndi duitmu keteken ndi? Lho iya tak tekeni ndi mang duit mang. Wong lalian yo. Duit sing kon gawa mah lho 10.000. Wis entek. Lho wis entek. Iya. Wah nek aku gak trim. Wis jelas. Lah gak terima tenan. Apa nak men? Kon cekake ae. Lah aku gak trim temen aku nek kon menan apa menan. Lah gak tenan ndi? Aku gak trimo. Tenan ndi? Nang agraria. Iku nang kantor pos. Lho. Iya kan. Oh, kate lapo sih? Wong gak trima iku lek lapor kudu nang ngene perhutani, ngerti ya? Hah? Lapor nang Bapak Sanusi. Bapak polisi, nang kantor polisi aku. Kok kadoan ya, Bas? Wah iya kadoan. Iya kadoan. Desa kampung ana sing ngurusi. Aja persoalan iki meningkat. Iya. Lapor nang Pak Lurah. Pak Lurah. Oh no. Laporno. Walu Setuju dilaporno. Setuju. Pernah setuju? Iya lho kok pernah setuju ya sih. Aku sing lapor mesti setuju le. Ayo lapor. Lapor lemu aku ah. Dadakno omahe ro ta. Wong ngale ro ta omahe. Lho biyen lak ngene ndukuk utang ngono. Wis ngale pindah ro ta. Pindah ndi? Kok bingung. Lah pindah ndi? Lho biyen nduk endi biyen? Ndukuk utang. Saiki nduk kono lho Simo. Lu lagi minggat ae mau lurah iki. Dadakno wis tak lapor. Waduh, dilaporno. Lah ya apa lho iki lho. Ayo ditutno kan. Monggo. Pakaian ngene terus udeng-udengan. Eling sesepuh desa kene ya. Panjene repot ta. Kepengin duwe pertenaan. Pertenaan wedhus. Wedhus iki entek mate polahe kena penyakit. Cari wong tua-tua wedhus iku nek kena penyakit dikongkon gawe bedhiangan. Diobong-obong supaya wedhus gak kena penyakit lambu ilang. Wis tak kena bedhiangan tak obong-obong. Anake wedhus kobong. Ngengai kanca situ. Gran. Duh, Kolri. Teko aku telat, Gran. Ya wis gawe tari. Gak ngoyo-ngoyo. Iya. Awak dhewe iki ya. Ya apa sih? Genai aku kepengin ro ya. Wis ta. Ngasak nambahi mburi-mburi. Ngene lho, aku mang sakjane budal gak le mamat. Kon gak le mama kok dadi opo ri? Lho, kemajuan kan. Kemajuan adik mama Pak. Pada umumnya nek nyeluk lak mesti mak ta. Saiki dile mama. Anakku saiki nyeluk aku kan papa. Dadi opo kan? Lho, aku kan keturunan Cina. Ri sabari. Aku kalu pikir lho ta. Apa ya? Gauman. Apa? Oleh separuh. Wong kon nek wagarimu nek. Kok dhisik ta? Kon iki dadi apa sih sakjane ngono? Aku kon cak ngalor ngidul. Iya sing ngeru rek, kalau sapari ambek Sokran kekancan akrab. Sing gak eruh Kran, aku jange kon rabi ta. Lah aku rabi kon iku durajak. Wah, ya gak usum Kran ora ana padha lanang terus rabi-rabian. Lho ngene lho Ri, kon tak jak ngalor ngidul iku cek gak bingung ngono lho kon. Terus aku kon gawani buku ambek petelot iya. Iya. Terus kon tiap-tiap ana wong dodol kolas kon jaluki karcis. Dodol kolas kon jaluki karcis. Terus jabatanmu iku apa? Coba.
Lho, wong dodol kolas iki gak oleh nang ngene pinggir embong ngene ri, no pasar. Nek pasar gak apa-apa. Wong dodol kolas nang ngene ngarepe omahe wong. Kon kok jangan-jangan diteropong mek masyarakat. Lah Kon kok dadi apa? dilereni lho ya. Apa? Dilereni. Lah apa dilere? Lho, lah ya kon dadi apa nggih sarung bareng sewek bareng. Wis meneng kok ta, kon ro jawane apa kon? Pokoke kon mangan gak mangan iki kon iku tangan. Ya saiki gak mangane kan. Gak mangan. Terus ngalor ngedur klentang-klentung apa gawe omong ngene ketok iki. Wis kon tulisi kabeh ta. Nulis apa gak iso iku. Kon iki nulis gak iso. Ah wingi ana wong lapor ya wonge tak gambar ngono tok. Ah, panjenengan kon iku wong buta huruf kon iku. Gambar bojomu iso kon. Oh, kok iso? Lah apa bojo digambar? Apik kon nulis gak iso gambar tok sing iso. Kon tekan ndi kan? Sangu iki mang mlaku wis entek sangu 2 juta lho. Sangu tok entek 2 juta mlaku iki mang. Durung-durung kon gedhene sangune nang aku sing tekori ngono ta. Iya. Lho, sebab iki sing kok uletane iki alam pikiranmu ta sing ulet iki. Dadi engko aku tekor gak tekor iku sapa jare awakmu. Iya tapi 2 juta gak tak tekori iki. Dodol omah. Terus ya apa iki? Apa ngene ae awake dhewe. Sik sik. Lun, ula Pak. Ono ular iki. Ula. Dudu ula iki. Lah iki ngomong Iki ula Pak ngono. Oh, ula. Kok kula kan. Ula Pak. Oh, mentas sek dobe rek. Mboten ngoten potongane ngeten Pak. Wah, ketekan wong iki adu nasib ora. Kali kula mawon. Niki pun direken mboten kanggo kok. Nggih, pancene kula niki tunggak kok. Kula ngomong kali Pak Lurah niki kok. Aranmu sapa ya? Kula Jasman. nggih. Lah perlu gaya apa, Man? Perlu gaya apa, Man? Man, paman. Man, aku melok, Man. Man. Tante ini perlu gak ceko, Man. Omongane boleh kaya neraka ngene. Oh, takoni meneng ae. Omonganmu kaya citraksi kon. Omongan sampean boleh model ngoten. Selumran apa? Lah kon tak takoni yo meneng ae. Anane kula mriki niki ajenge kempot. Selop. Sekrop. Iku salah. Kon mrene iku mono jange perot. Kula mriki ajenge moncrot. Ngomong diatur. Ngomong diatur. Nggih Pak, nggih. Waduh, aja cerbek-cerbek apa ning ngomong. Lho, mboten nang iki. Buku iki gopo kula mboten ngomong kali sampeyan. Apa ceprot barang iki. Niki lho Pak Lurah niki lho buku Sing bersih ngono ta. Lho kan kula bersih lah mriki ngaiti mawon. Gak jane kon iki lapo sih? Jane lapo sih? Niki lho kondone lho. Oh, repot. Oh nggih. Kok ilat sampean ngoten. Lapor. Oh, lapor. Nggih. Lah sadurunge kon lapor tak tulisi. Nggih. Iki engko perbali tak langsung nang gone atasan. Niku atasan. Sebab iki laporanmu iki tergolong 1K. Iya. Lho, daftar iku daftar 1A. Nggih. Tadi Iya. daftar 1K kon nek njeluk bojomu kudu mak. Ya, rego tergolong wis tuwa. Nggih. Aja diceluk emak, di mak. Nggih. Kula ajeng mriki Minggu kok tek tutup Senin. Cuma dina Senin iki kula mriki. Senin. Aduh. Ya apa kira niki kan? Tak tulis sih. Nggih. Ya, Tulisin ya. tak tulis. Aku sing lakoni. Nggih. Heeh. Aranmu sapa? Kula Baseman. Oh, Kon mrene arep apa? Apa-apa arep. Arep apa-apa arep lah aku lah gak uman. Sampeyan takone ngoten. Kayak apa? Kok rene ana gaene apa? Lho lak ngoten ta? Oh, lurah goblok. Keliru kan. Nek nakoni keliru. Kon mrene ana gaene apa? Ajeng repot. Ngrepotno sapa? Nini. Gede apa? Loro moto. Kon iku malih nini loro moto. Ajeng ngrepotaken kanca. Ora ngono jawaben. Kon ngrepotno sapa? Kanca kula. Ah kancamu apa kon repotno? Sebab salah. Salah apa? Salah urat. Lho, kok salah urat ya? Nggih, salah ngenaki pribadi kula niki lho. Pribadi sapa arane? Kartolo. Lah salah apa Kartolo? Kartolo niku lak kesah omah kula ta. Terus? Kesatu niki jelase Heeh. nyambut yatra. Nyilih dhuwit. Kula warang mboten enten. Dhuwit pun nganggo. Lah terus Kartolo nek perlu dhuwit gak ono, jas iki cekelen, aku njaluk dhuwite kula kei. Wis kei. 100.000. Lah wis kei kok jaluk. Lho, wong lho dhuwit kula kok. Dhuwitmu. Wah, sampean niku Saiki ngene iki kan. Iki nek dur secara lesan ngene gak enak. Ya dipraktekno ya. Ditekakno ae kabeh. Nah, tekakno. Supaya Baik, jelas. niki niki Kartolo. Mlebu rene. Mlebu rene. Lah iki apa? Lho, Kang tak tututi ya, Kang. Wah, tegolek ya, Rek. Tak tututi, Kang. Lah,
Lah kowe kon ndi to, Truk? Halo Gareng. Kang rumangsamu. Ayo foto nanti. Lho, Pak Lurah iki. Sampean Pak Lurah. Aku. Nggih, direpoti. Iya. Nggih, direpoti niki. Kon iki direpotno Mas. Nggih ya napa. Ya apa kabare kon? Iki ya apa sih omongan iki? Kowe guyon, kowe iki repot temen. Lho lah iya, kon nak ngrepot karto. Nggih. Lah saiki tak takoni, kon iki direpotno lho. Nggih. Masalah apa kon direpotno? Kula terus mbijuki dheke. Ya kon dibujuk tak. Kula utang dhuwit 10.000 mben nenten. Terus kula njaluk disukani. Lah, jas niki kula nyekeli. Oh, ngono. Mantun dicekeli nggih mumpun rak pun beres ya. Lah wis dicekeli kok ya wis. Lho mboten ngoten. Dhuwit kula iki Jakarta Allah. Oh, ae praktek saiki. Praktek. Saiki kon petuk karto ya apa? Cak aku utang dhuwit. Gak ono nek utang. Njaluk dhuwit 10.000. Tak kei. Lah jas iki ceklono. Pun lho cekel. Pun kula wangsul. Nah, saiki kena dhuwit 10.000. Keno. Iki malah iki praktek iki 10.000. Terus mariku. Terus kon jase Jas ajeng kula kastok, kula njuku kastok. mlebu juga kastok. Kok tekek Iya. anu kursi. Baseman juga kastok. Ya, saiki Nggih. karto mari oleh dhuwit lho. Nah niki jase jebok kali selamat. Oh, cukup selamat. Jopo di jas kula rek. Oh, kok Joko? Ya cukup kok jasemu. Nah, terus damel nggih. Iya. Nah, Ane kon mari gawe jas sih. sing resepsi, Pak. Oh iya, Kita lho, cepet-cepetan. Selamat jange resepsi. Lah kula ansal dhuwit mbelanjani bojo kula. Kalau tolong belanjani sing wedok budal. Lho, lah, Iya, sak arep-arep engko. Beres Ri. Beres. Ngene ka aku. Pun beres ah. Beres. Lah niki sing darane lurah wicaksono. Ayo opo Iya, wong aku. Segala persoalan diatasi oleh desa. Wong aku. Mbok sampai meningkat nang atasan. Aku wong Aku wong. Wong aku. Lah mulane nek sampean saged ngatasi niki, Iya. kula matur badrun. Oh, Matur kasuwun. iya. Nggih? Iya, Lah, iya. pundi anune? Iki secara apa? keluargaan? wes iya. Aku tak ono mana? Lah lan Beres. Lah jas kula, Bang. Wis, Jas tulis. Jas wis iki apa tak? Ya Lah iki apa? Ya napa? Jas digawe selamat resepsi. Lah pundi samete? Ah, budal resepsi. Iki Budal. tulisane. Oh nggih. Iya. Lah karto lho. Karto lo mulih belanjani sing wedok. Nah, belanjani sing wedok. Lah pundi karto lho? Belanjani sing wedok. Budal. Saniki mantuk. Oh, wes iki. Lho iki apa sih lho? Lho kaya apa? Wis ditulis. Selamat Mak resepsi. Wis Karto lo. ditulis. Karto lo belanja si wedok wis ditulis. Lah iya. Walu rapi bongko. Lah apa gendeng ah? Sampe niki napa? Lho apa? Niki ngoten laporan ditempuh dengan jalan kekeluargaan. Lah Terus iya. sampai meningkat perkara. Lah wis taur saya beres. Lho nek beres merah dhuwit kula pundi? Lah kan dekene Lah ndi? kon endi, Pak? Kalian lo dorong tuwek spekun. Boleh nang banyolan mana omongan. Sampe niki apa sih? Lho lah iya. Kula ki mboten banyak kok niki. Lah kan iki urus apa? Terus jas kula wal dhuwit kula wau. Lho gak ero dhuwitmu lah kok dekene ndi kok takon aku. Oh, lurah sempoyongan ae. Lah supaya kan kok laku. Wis ngene ae. Ojo, Nek ngeten lurah. aturane sampe dadi lurah mboten pecus. Leren sampe dadi lurah. Lah apa cek kon lareni? Wong aku wis suwe gak dadi lurah. Gak isin deh. Pun leren sampean. Wis. Lah nek sampean pun leren lan apa kula repot kok purun. Timbangane turu sore-sore.